warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sugeng inggih kula aturi pangabakti dumateng para rawuh sedaya, utaminipun dumateng Bapak Ibu guru, para murid saha para panjenengan ingkang kula tresnani. Sepisan malih marilah kita ngaturaken puji saha punawon dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi kanthi rahmat hidayah saha pangayamanipun kita sedaya saged pinanggih wonten ing papan punika kanthi wilujeng lan kebahagiaan. Mugi Gusti tansah peparing berkah dumateng kita sedaya. Amin. Para rawuh ingkang dihormatan, ing jaman modern kados punika kata bocah-bocah ingkang langkung ramen main HP tinimbang dolanan ing jawing griya. Menawi dipun takoni, sampun nate dolanan kupak sodor durung? Asring wangsulipun dereng semereng Bu. Kahanan kados magetan mesti ndadosaken kita sedaya prihatin toh. Padahal dolanan tradisional punika boten namung minangka dolanan kangge seneng-seneng kemawon. Dolanan tradisional punika warisan budaya leluhur saking para leluhur ingkang nganut piwulang becik kados kerjasama, sportivitas, kejujuran, lan rasa rukun bebaraya. Para kanca sinau ingkang kula tresnani, cukup kelingono sinten ingkang teksi nate dolanan engklek samuran juga suweng benti dapon petak umpet utawi gopak sodor. Mesti kata ingkang ngati lan mesem. Dolanan punika nyenengake banget, boten mbutuhake kota, boten mbutuhake baterai, nanging saged ndadosaken badan sehat lan pikiran sumringah. Tuladhanipun dolanan gopak sodor ing dolanan punika saben pemain kathah magraya bareng kaliyan kancanipun kangge ngalang-alangi musuhe. Tegesenipun kita sinau gotong royong lan taktik. Dolanan dapon ugi gadhah piwulang. Saking dolanan punika kita sinau ngitung, mikir, strategi lan nempet sabar. Banjur juga suweng ngajari kita sedaya eling waspada lan boten nggantil percaya dumateng omongan tiyang sanes. Para rawuh ingkang kinurmatan, nanging sayang banget dolanan tradisional punika meh sirna kata bocah-bocah ingkang langkung ramen dolanan digital ingkang asring boten gadhah makna sosial. Padahal menawi dolanan tradisional punika saged kita uri-uri, bangsa kita boten namung gagahean budaya unik, nanging ugi saged ngasilaken generasi lingkung sehat jasmani rohani saha gadhah budi pekerti luhur. Mila saking punika ayo sami-sami nglestarekaken dolanan tradisional. Caranipun gampang. Kanca-kanca saged ngajak sesaminipun dolanan bareng nalika wektu senggang. Bapak Ibu guru saged ngenalaken dolanan tradisional nalika pelajaran PJOK utawi ekstrakurikuler, lan para wong tuwa saged paring pulata kanthi nyritakaken dolanan zaman rumiyin dumateng para putrinipun. Dolanan tradisional punika kathah dados peparing saking gesang kita boten namung minangka kenangan, menawi boten generasi lingkung badhe TK, namung badhe ngeratos saking buku boten saking pengalaman nyata. Para kanca sinau sedaya, elingo dolanan tradisional punika duduk dolanan biasa, nanging identitas bangsa kita. Menawi boten kita lestareaken, sinten malih
ingkang badhe jami menawi boten semenika kaping pira malih. Mugi kita sedaya dados generasi ingkang tresna lan bangga dumateng budaya bangsa penyimbah saged uri-uri lan nerusaken dolanan tradisional dumateng generasi salajengipun. Ojo izin dados bocah ingkang ramean dolanan tradisional awit saking mriku kita sinau makna gesang. Saking atur puniru saking kula, mugi gagah pate lan saged dados kepaling kangge kita sedaya supados tansah ngurmati lan nglestarekaken warisan budaya leluhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sanget.